sesepuhku ki Mas, mentorku ki Mas, setrek rawani ngajar samar tau cuk. Diajar dulu to, Bah, mesake aku ra entuk video jenengan ki lucu kok. Lah kok aku ora jajari langsung mangan to, Mas? Oh, iya. Nah langsung tak video ki jenengan anu Bah grogi Bah. Wah jan ra penak tok iki. Dulu kayak sesepuh-sesepuh ki Mas. Ra ben-ben iki mancing karo mentor-mentor repot Mas. Angel entuke. Gelu Mas. Ayo haup iki. Tamatno jiro lu 4 mau 6 8 9 10 15 tekan ujung kae Mas. Kaya neng kolam lho iki. Lah kae rono tekan rono 10 Mas. Lho sak kotakan iki tok Mas. Neng ndi niki Bah jenenge Bah? Galwuni. Galwuni. Ndak dina rene iki lali to Bah. Ah Sulaya ya lumrah wis wanen kok Bah. Kula nggih pun wanen lho Bah. Saestu kula wis wanen ya. Ana lumrahe nek lalinan. Gelu Mas kae entuk. Rene diserbu dengan catatan nak mrene lho kae. Pak Mat kae. Apik Bah, agal-agal. Kula iki gelu kae do. Nyetrek terus Mas. Ah, nggonku malah ra tak video ambles we. Ah, Sulaya. Wis telat. Rong paket wis 10.000. Bayar anu. Oh, tangse. Alah. Ulah iwak semene jebule. Wah, ngeget-geti tok Mas. Wah, amblese pol-polan lho iki Mas. Lah ya to. Ben babahe ngece luweh diece babahe luweh aku iki Mas. Dipoyoki iki Mas iwak semene dipancingi ngono. Lho Mas. Wah, jan pol-polan rene ya Mas. Pokoke sak nggon-nggone nggih Pak nggih. Haup nggih. Wis teko nggih, Bah. Lho, Mas. Nang kaline iki, Mas. Engko tak absenke master-mastere, Mas. Jaluk duit Berarti sing wangun Jawa, Bah. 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 Wah, siap lho. Wah, lho iki. Iki master tenan iki, master lembutan ning, Mas. Lho, wah, jan pol-polan bapak iki padha aku. Entoke padha aku sok ngece aku to, Mas, bapak iki. Rawopo apapun bentuknya ikan Mas ya toh. Harus disyukuri loh itu Mas. Akhir babon digamblok. Wah, ayo Pak Ji lho, iki Pak Ji iki master iki. Ini senior saya Mas. Sing ngajari mancing salah satunya Pak Ji ini ngajari. Ini babai, ini ngajari mancing. Itu Mbah Di, Mbah Neng. Itu master Solo 3, master Solo 3, Banyu Biru. Wah, Temanggung. Keranggan, wah akeh iki. Komplit. Ini sing urung paraan. Lah ada itu Mas. Kaloran lho Mas. Sampai kaloran semua wono ada Mas. Mas, pokoknya meriah rene ya. Nara rene rugi-rugine menungso wis. Rentuk iwak nara rene. Mas. Kenom astagfirullahaladzim mucal.
Sulaya. Ras do kena, Pak. Ah. Lho, Mbadi, lha wis sangen-angen aku mesti sedelok neh nganu media Mbadi bener lho. Loh, wis double strike lho, Mas. Wah, nek iki can master-mastere mentor-mentor saya lho. Mbadi rada gede, Mbah, rada gagal. Nah iki Pak Ji rada cilik. Ya lumrah sesuai amal dan perbuatan toh, Mbah. Esan Sulaya galu kae master Temanggung kae strek agial kae. Walah. Oh master Solo 3 lalos, Pak. Wah. Oh. Master Temanggung sing tidak bersuara. Wah. Mbah Neng sela jenengan mboten strek kok, Mbah. Apa wis nganu kesel nyeblak-nyeblak, Mbah. Aduh, iki jos Mas Rene ya wis to. Aku rento yo arah opo Mas, penting nyoting master kuwi. Nah, iki asli, Bro. Encan hari ini strike. Kalau ngarahan kok dugahke. Tenang, Bah, kalau strike jangan grogi, Bah. Siap pokoknya jan lepas atau keangkat naik itu faktor rezeki, Mas. Faktor hoki. Yang penting jangan kapok kalau mancing. Entuk ya wis tahu, gabluk ya kulino. Contohnya lah itu. Janji sing tuku kere 3 kilo don. Jono ora. Oh, pindah. Lho iki, Mas. Kose aja kesusu. Oh, kuwi. Wah. Tenang Pak Ji, santai kalem. Ora rane ucul, wis percaya nah aku karo sampean ra ucul wis. Tenang. Ora ndejole nak iki lho iki. Wah, jan. Lho. Wis. Pol-polan. Oh, siap, Mbah. Wah, gelu Mas. Gek nyeblak nggonku ra kena. Wah, gelu Mas iki babon iki, Mas. Babon. Wah, jos iki. Ra kaya kulon-kulon. Lah, kula ra melu-melu lho, Bah. Wah, kula iki ya riko karo jenengan to, Bah, anak ngece. Karo ngomongnya karo gas. Ampun, Bah. Nggih, bener. Wah, betul. Wah, lho Mas, Mbah Di entuk akeh, babahe entuk akeh, Pak Ji entuk akeh. Ora ono sing ra entuk akeh, mengaku sing ra entuk akeh iki repot iki. Betul, Pak, itu kata-kata hari ini yang penting dapat senang dari Master Temanggung. Ayo. Dul. Dibato. Bato. Lho Mas, babahe strike meneh lho Mas. Bah, seberapa, Bah? Waduh. Jos mangkel. Ampun diuculke to, Bah. Misake kula videone ra sido. Wah, goleki pakane wae Mas pinteran. Lah, ya to. Wah. Lho Mas ramen. Apa Basam? Bagi kepengin lempem glu malah entuk ngenekan iki lah jan pol-polan iki. Wah, get-geti. napa niku? Kaos kaki napa-napa ban iki, Bah? Wah. Tak kira di nganu to iki. Ayo kena lumut mumbul.
mancing cedik-cedikan. Alah kena. Wah, iki. Lah, ini astagfirullahaladzim muncul meneh. Wah, bar nyantol kaos kaki benggiang tak nganu pantesan repot. Lho Mas, wah. Wah, iki gara-gara iki lho Mas tak buang iki kaos kakine Suloyo iki. Wah, meh diandan meh Bali ya. Wis ora apa-apa. Langsung munggah guys. Jan pol-polan iki Master iki lho Mas. Nggonku malah ucul wae Mas. Meh ganti gratel kok males sih. Wah. Wonten lho Pak Gus. Dalam Wonten. pun enten. Males le ganti lho, Bah. Nggih. Tak paksa nganu ini kaos kaki itu. Iki malah anteng. Semangat, Bah, tetap semangat. Semangat selalu. Jangan kendor. Kadun jeng. Ah, nggih lah, ora ngerti ya Pak. Wah, jan. Kan nyemplung nek gelem ra. Ayo wong nang idul. Ora wae. Kon nyurung pite. Oh, lah. Oke, Bah. Oh, tak mong ngono. Wonten lho. So. Rasi tonggake babon berarti, Bah.
Mbah Kuneng goleki anake kae bantuane medhun. Wah, kono nyirami, kono narik lho kae. Nah, aku tak jaluk ngono. Tak pengen kali ini. Tenan babon, Mbah. Tenan, Mbah. Nggon. Walah, aku sing nunggoni wit mau ra dikai malah mbahne iki lho. Jan. Sulaya. Lho, lho. Sak nggon-nggone mangan, Mas. Haup. Rene Mas diserbu sadurunge dadekke kolam. Mohon bagus engko. Diparingi buntute, Bah. Ya kok kepalane. Oh, niku, Bah. Oh, diserbu sini, Mas. Galwuni. Walet. Iki nek ora lek diserbu dadi kolam pemancingan tebasan lho, Mas iki. Wah, dipageri sing duwe iki, Mas. Nek ora ge kolam pemancingan ya getongkrongan iki, Mas. Ayo diserbu monggo. Untuk hari ini yang penting meriah, Mas. Saya cuma dapat satu. Master-masternya dapat banyak kabeh. Nak aku master, Mas. Dadi ra entuk. Nak master entuk, nak master ra entuk ya, Bah ya. Ampun, Bah. Aduh, nyantol meneh, Mas. Loh, iki saya haup, Mas. Tapi entek wis wis entek jatahe, Mas. Untuk yang baru menemukan channel ini silahkan bisa support dengan cara like ataupun subscribe. Nih, Mas, suasana ramainya. Nih, Master Temanggung gitu. Untuk yang sudah selalu support, terima kasih. Mudah-mudahan kebaikan Anda dibalas baik, dibalas akal Tuhan. Oke, kita ketemu lain waktu, lain kesempatan. See you again, see you next time. Walah. Bah, ayo. Bandeng. Oh, bandeng, wis ora apa-apa. Rilis. Rilis, Bah. Rilis. Masak bandengnya ben gede sih, Bah. Aduh. Bandeng rilis. Ini selain babai selain pemburu ikan juga pelestari ikan, Mas. Harus ada keseimbangan. Kita berburu tapi juga melestarikan. Gitu betul enggak, Bah? Iya. Betul. Dari kata-kata hari ini dari babai. Lestari alam. Lestari alamku. Wah, sip.